Lah kok dadi sampean arep ngobong karang anu ngendi papan padunungan kula pring apus. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temumpuk uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong padukuhan pring apus padha karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi duka. Duku ing para duka iki aku. Nek meng ngumuk dewaning para dewa iku ngopo? Iki duku ing para duka. Rumangsane ketuane duka sak Karang Kadempel. Iya, Pak. Mangsane arep ngobong karo rakyatku wong sing tanpa dosa. Ha saniki tak walik. Dewa macem apa kowe kuwi? Kok arep gawe sengsaraning para kawula? Jare dewa, jare iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembahaning para titah. Ha kok sampean mentol ajeng gawe kapitunaning para titah? Hah? Weh, lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Wong sisi kok tangane papat. Ayo, kowe mesti dobel-dobel kowe ta ya. Iso ngayahi wong loro kowe mesti. Kurang ajar arepan kowe ya. Dewa sing kurang ajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kancane ra domane. Mula seger temu. Tak siji kok papat. Aku ngerti maksudnya kayak ayo aku ya ngerti. Nek Bathara Guru mesti ora ngerti. Bathara Guru ki piye alusan kok. Pon kecobong. Ayo, sadurunge sampean ngobong pring apus. Sabar, Gong, sabar. Mangkel aku iki sonku ora kaya biasane kok. Wis. Rumasaku suaraku kaya ming nang kontraca iki lho, Tru. Aku iki ming pertemuan karo bapak kok nggawa sound system. Ayo sirku iki men gleleng e. Tak sewake to sistem barang e. Bulkit mau ora penak-penak. Wis. Nah sampean arep ngobong Karang Kadempel kula sing ora trima. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Kawula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetes sing getih ingkang pungkasan. Metu njaba bakal tak coba kaya kaya ngopo kekuataning Bagong. Piye? Metu njaba. Kowe Bathara Guru sinambi sosialisasi kabeh. Heeh. Kok sosialisasi kabeh piye? Metu njaba supaya ora. Ngoten. Celeng tenan kok cah. Dewa kok dak jok omongan kaya ngono. Ora metu njaba, ning kula tau tuku pil tak doko sanggon-gon, pil totoli pitike ora ngendhok. Lah. Ora ana sangkut paute kok sapenake dhewe. Kuwi iki dagelan, kudune le metu kok gara-gara. Oh iya ya. Saiki ora gayeng ya, ora gayeng kok ya. Nek wis aku takon karo kowe, Gong, anakmu pira? Kowe mangsuli 16, kok ora kabeh. Aku tuku pil ngono kuwi kok penonton duer. Aku Bathara Guru kok ditawani pil. Aku iso kebablasan nek ngomong. Pon, kula tunggu pripun karep sampean? Metu njaba. Mang medal sih. Mengke kula nututi karo sampean. Kendel ya kendel. Blegegekugek sadulita mel. Bathara Guru Padhararja sak pratamu Manikmaya. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala. Kakang Semar, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya nala garing tak tampa. Pangestuku tampanana ora liwat pangestulun tampanana nala garing kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Bekti kula katur pukulun. Iya Petruk ndak tampa.
pangestu Tampanana Panakawan puniki sangat anggen kawula dadosaken jimat paribe. Kemareng kula ngaturaken sembah sungkem kula konjo pukulun. Iya Bagong. Ndak tampa ora liwat pangestu Tampanana. Kula pun dinggo jimat paribe ndayana ing kasantosan Kakang Semar. Ginakaken daya aji pameling angrawuhaken dhateng ngrayipun Manikmaya kepareng kula cumadung dawuh. Kakang Nayantaka wonten menapa Kakang? Blegegek gugek sadulita. Yen ana luput ku aku njaluk ngapura ya Manikmaya. Inggih mboten dados menapa Kakang Semar. Ing ngangka loro nggonku ngrawuhake kelawan kowe prapta ning papan dununge anakku Bagong. Iki mung merga ditangisi karo anakku Bagong. Ingkang darbe panjaluk kalawan kowe. Bagong gadah panyuwun kalian kula. Iya. Panyuwun menapa Kakang? Bagong niat bangun desa. Ning merga ana syarat sranane sing kudu ana lan magepokan lawan kowe, tumuli kowe ndak rawuhake ning Karang Kadempel. Menapa sababipun dene Bagong nyuwun dhateng jengandika Kakang Semar supados mboyongi dhateng suwanipun ingkang rayipun Manikmaya. Ana dewa ingkang wis menehi sasmita kelawan Bagong yen to papan utawa papan pernahe cumandhake anakku Bagong iki bakal dibangun. Nanging iso rancak wewangunan yen to kudu ditumbali nganggo wujuding dedaharaning kayangan kang aran Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Iya, iya, mula guru gandeng aku ki ya duwe kayangan. Ora ketang mung sak propirane Semar kuwi ya wong kayangan. Ya mung merga aku ki urip ana ing jagat. Mula tak jaluk liraning atimu kowe meneh ana Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ora ketang mung siji. Dienggo syarat srana ya kuwi anakku Bagong nggone bangun desane iki ya Bathara Guru. Panakawan Bagong dalem apa pancen mengkono dadi panjaluk kita? Nggih. Pancen mekaten Bu Kulun. Lajeng menawi kepareng kula cumadung dawuh kados pundi Bu Kulun kawontenanipun dipun paringaken menapa mboten? Bagong, wonten dawuh yen mesti ulun bakal maringake kelawan jeneng kita. Nanging ana syarat sranane Bagong. Syarat sranane napa? Syarat sranane ya kuwi ulun jaluk sarta ulun kepengin wong sak jagat iki wis padha nyembah kelawan panjenengan ulun. Ya mung ana siji titahing Bathara ingkang ora kersa sarta ora gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun. Tanana liya kejaba mung wong atuwa kita ya kuwi Kakang Semar. Mula wektu dina iki ulun jaluk Kakang Semar ugi midhanget yen to sira kepengin tumuruning Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Ulun njaluk kelawan jeneng kita Bagong matur kelawan bapak kita wiwit dina iki Semar kudu nyembah kelawan panjenengan ulun lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun. Panakawan Bagong yen Semar ora gelem nyembah yen Semar ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun, ulun ora bakal maringake Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Panakawan Bagong Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir hidup nyomangolon caka wadana nira branang ing dados kula dipun paringi Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ning bapak kudu nyembah kali sampeyan. Iya, pancen mengkono. Bapak kudu tata krama karo sampeyan. Iya, pancen mengkono Bagong. Mula matur kelawan bapak kita. Lamun Semar gelem nyembah lan tata krama lan panjenengan ulun, ulun bakal paring Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala kelawan jeneng kita Panakawan Bagong.
piye Pak? Wis nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah. Aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja Pak wis. Tinimbangane aku ngasorke derajate bapak. Tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo 2 buah daharaning para pepundhen utawa para dewa ya kuwi pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Wis rasa Pak, rasa bangun desa ora apa-apa. Bangane aku ngedol karo derajate bapak. Bangane aku ngedol karo harga dirine bapak. Ming supaya nyembah karo Bathara Guru. Ajare bapak ki kakangane Bathara Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama ki wis sak trepe. Malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong umure tuwa sampeyan. Ning nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu ning ngarepe sing enom, aku ora ikhlas, Pak. Aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah, aja tata krama karo Bathara Guru, bapak ki luwih tuwa. Nek ana tantrimane Bathara Guru, aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Heeh. Lah iki wis tak jalukke wis kelakon wis ana syarat-syaratane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ngene wae pukulun nek upama dijoli bathange gareng entuk ora? Ya truk mulih ya truk. Lah ngopo ya? Wah aku jan keloro-loro terus kakangne kok diar digatekke bathang arep ijol bapak iki anggepe kok menungso ra tenan nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing apik. Kon ngapake cah iki? Ijabno reng. Wis. Ijab-ijab dengkul murah. Mboten bareng. Nek pukulun tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngiklasake. Ewa semanten paduka pukulun mboten kepareng maringaken pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Sampeyan mboten ngerti to, kula niku bekas maling. Dadi kula nek nyolong pelem pertangga jiwa kon nyolong Jambu Dipa Nirmala. Nek ra tak yok sakwite rontok kabeh aja dundang Bagong. Lho, yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan. Ora perkara gawe rusane sampeyan duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal. Saniki sampeyan ngendika mawon, Bagong, kowe tak paringi pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ning aku njaluk ijol apa? Ning aja harga dirine bapak. Arep kula niku diitung Bagong niku sing paling wani karo bapak. Ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa. Apa, Gong? Martabak. Martabak. Kowe ora ndek martabak ya, Pak? Ora. Sosis duwe. Raine wong tuwa diobok-obok ora. Sak penake dhewe. Kon ngaten mawon. Saniki sampean mboten sakokan lenggah teng mriki. Sampean mangkondur teng kayangan. Mangkondur. Pelem pertangga jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kula ora iso nyolong, malah dene kula disebut X narapidana. Aming sebut ning narapidana kok banggane ora jamak. Ajake penusukane, penusukan apa? Nyepeleke ora. Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing arep ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin kula ora trima. Sumpah ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswa kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapot. Kok malah sampean klitian nang kene. Sesuk murid nek do tampa rapot arep nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong iki dewaning para dewa. Ora wedi aku ki gentone para gendro. Nameng ditandhike karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa, papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah. Gong, dibesmi iki diapane? Embuh. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho, lah diwas muni oke aku.
Wah, ya ora ngerti kata-kata kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean arep ngobong karang anu ngendi papan padunungan kula pring apus. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temumpuk uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong pedukuhan pring apus padha karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi duka. Duku ing para duka iki aku. Nek meng ngumuk dewaning para dewa iku ngopo? Iki duku ing para duka. Rumangsane ketuane duka sak Karang Kadempel. Iya, Pak? Heeh. Mangsane arep ngobong karo rakyatku, wong sing tanpa dosa, asane iki tak walik. Dewa macem apa kowe iki? Kok gawe sengsaraning para kawula. Jare dewa, jare iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembahaning para titah. Ha kok sampean mentol ajeng gawe kapitunaning para titah? Hah? Weh, lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Wong sisi kok tangane papat. Ayo, kowe mesti dobel-dobel kowe ta ya. Iso ngayahi wong loro kowe mesti. Kurang ajar arepan kowe ya. Dewa sing kurang ajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kancane ra domane. Mula seger temu. Tak siji kok papat. Aku ngerti maksudnya kayak ayo aku ya ngerti. Ini Bathara Guru mesti ora ngerti. Bathara Guru ki piye alusan kok. Pon kecobong. Ayo, sadurunge sampean ngobong pring apes. Sabar, Gong, sabar. Mangkel aku iki sonku ora kaya biasane kok. Wis. Rumasaku suaraku kaya ming nang kontrol saiki lho, Tru. Aku iki ming pertemuan karo bapak kok nggawa sound system. Ayo sirku iki men gleleng e. Tak sipake to sistem barang e. Mungkin mau ora penak-penak. Wis. Nah sampean arep ngobong Karang Kadempel kula sing ora trima. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Kawula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetes sing getih ingkang pungkasan. Metu njaba bakal tak coba kaya ngopo kekuataning Bagong. Piye? Metu njaba. Kowe Bathara Guru sinambi sosialisasi kabeh. Heeh. Kok sosialisasi kabeh piye? Metu njaba supaya ora ngene. Oh, celeng tenan kok cah. Dewa kok dak jok omongan kaya ngono. Ora meh metu njaba, nek kula tau tuku pil-pil tak doko sanggon-gon, pil totoli pitike ora ngendhok. Lah. Ora ana sangkut paute kok sapenake dhewe. Ku iki dagelan, kudune le metu kok gara-gara. Oh iya ya. Saiki ora gayeng ya, ora gayeng kok ya. Nek wis aku takon karo kowe, Gong, anakmu pira? Kowe mangsuli 16, kok ora kabeh. Aku tuku pil ngono kuwi engko penonton duer. Aku Bathara Guru kok ditawani pil. Aku iso kebablasan nek ngomong. Pon, kula tunggu pripun karep sampean metu njaba. Mang medal sih, mengke kula nuntuti karo sampean. Kendel ya kendel ning nganggo duga-duga, wani ya wani ning nganggo etung. Aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan. Nek muni bener kowe ki ora sapa-sapa ora wedi, ya ngono kuwi pancen apik. Ning sing tok adepi sapa? Iki mau Bathara Guru wis ngerti, rasa tok cethake. Apa aku ora entuk wani-wani Bathara Guru? Kae sesembahaning para titah. Sesembahaning para titah kok arep ngobong dusunku. Apa kuwi patut diajeni? Kowe kalah karo Bathara Guru, durung karuan. Manut dalange.
Kandhani ngeyel. Ora ngeyel, Mas. Lho iki nang kene iki filosofine wayang iki nang kene iki. Kudu do gatekke. Mula aku muni to. Urung karuan aku kalah karo Bathara Guru. Manut dalange padha menungso semenake iki eneng dalange, Pak. Gusti sing gawe jagat. Mula apa tumindake iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip. Kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya? Terus kono kancamu muni salah, kowe dosa kecemplung neraka. Apa dhek iki ponakane sing gawe urip apa piye? Pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip. Bener luput ki sing gawe jagat sing nemtokke. Ngono lho. Paham ora wae? Wah, tuwa meng putih rambute tok. Cukur sisan. Budhe mben bapak tok terke cukur to, Pak. Terke wong. Takon muhake. Ora dadi rambute brodol. Cah edan rampung cukur aku ngilu kok gila dhewe. Cah kok wanen tenan. Ngono. Dadi kowe kudu gagas arep meng adegan sak sembrono ngene iki ning nek dipikir akeh piwulang-piwulang sing luhur, piwulang sing becik, piwulang sing apik. Contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa. Ning kae dudu sing gawe urip. Kae meng utusane sing gawe urip. Mula kedunungan salah, kedunungan luput. Lho bener Bagong Reng, Pak. Ngono ya pancen. Heeh. Kaya to aku ki arep bangun desa. Ming sabagong bangun desa. Mula ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Oke-oke wong saiki do ngembe karo sak pepadane. Wis, coba wis. Ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah. Nek sing wong ora seneng terus ngrasani, wah tuku lemah yo ngombar cengele wae. Mangane sedina ora ganep ping 3 kok. Nah, wong sugih karo orane wong ki aja diukur karo kahanane. Kadangkala wong sing nang Karang Pradesan ki malah sugihe ngungkuli karo sing nang kutha. Sugih lemah, sugih Tegal pirang-pirang hektar. Ning ora tau muk Tegalku semene, sawahku semene hektar. Beda karo wong kutha njajar mobil nang ngarepe dhewe. Pirang-pirang digarasekke dhewe. Wancine pajek ora iso. Ha ya wis piye. Ngono kuwi dijukok. Wah, kowe ndelok wayang mung ndelok gayeng tok. Amangar gayeng tok nanggap campur sari sak dagelane. Ora gayeng ora jama-jama. Di sini ini yang perlu diperhatikan, Mir. Waduh. Mir. Wis ben ora apa-apa. Ngono lho. Aku ki kadang-kala ya dadi wong sing duga, gleleng nek omong troca. Saru troca, sakepenake dhewe. Ning kadang-kala nek iso methik sari patine omongane Bagong ki ada juga yang perlu di apa ya namanya? Saudara-saudara diikuti. Oh, ngono ya, Kang. Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara Gurune, ning wani karo sipate. Lho kuwi ya perlu diteliti. Kadang-kala ana bocah wani karo wong tuwa, dina wani karo wong tuwa. Aku ora wani karo sing bapake kae, ning wani karo tabiate karo bapake kae. Wong sing tuwa sing seneng suwiyah-wiyah kae kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Ngono lho. Nek ora wani ana sing bengok ta bengok, aku ning ditanggap. Ha iya. Ora ditanggap nek kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel. Nek ngene iki kan aspirasi, suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono lho, Tru? Paham ta kowe? Paham. Pinter nek kowe. Sing kaya kelinci kuwi lho, gedhong ra kuwi. Ya bali ya, Tru. Kuwi mang ngejak bali ora betah. Lara-lara ya atiku, Tru. Aku nek ora betah iso setruk tenan iki. Bagong omongane wis. Lah terus kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tandangane. Tandangane, Pak. Mati urip, bejo cilaka, sugih miskin. Tak pasrahe karo sing gawe urip. Wis tak tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem rasa kuwatir. Pendemen rasa apa? Ora apa-apa wis aku tak slameti tekan nyewu aku seneng kok, Pak. Ora usah perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa ki mergo aku mbelani karo kowe. Iya, ya. Wis asa. Ya mau titip anak-anakku dopeni. Mati yo titip.
Apa main titip rokok tok? Ya ora mungkin to ya. Aku titip anak-anakku tak belani Pak, aja kuwatir. Aku ya belani desaku, Pak. Desa iki bumi wutah getihku. Desa iki aku urip nang kene, mangan tanduran nang kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nah iki ora tak belani, sar belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak tohi pati. Sapa sing arep ngejeki desaku? Sapa sing arep ngrusak adat budaya desaku? Sapa sing arep ngrusak katentremaning desaku? Ajange ning dadane Bagong. Wah, heroik. Heroik. Heroik apa? Heroik iki pahlawan banget lho. Anggepmu aku taman makam pahlawan. Udu kuwi. Maksudnya kowe iki omonganmu iki kaya meledak-ledak. Atonya. Kang yang meledak sumbune ngendi? Nah sumbune kuwi nang isor kuwi ora. Kok dadi sumet. Sumet ya bongok-bongok tenan. Ha iya. Wis ngono bae ya, Pak. Ayo, aku tak metun Jawa tak methoke Bathara Guru. Lah aku kowe tak setelke video limbukan ya, Pak. Oh iya. Ayo kowe kemengkari nonton kaya ana CD VCD AB. Oh. Tulisane WL klasik. Limbukan bintang tamu Elisa, Tatin dan sinden-sinden warga laras. Karo ngisor dhewe Sehono. Iya iya. Tak setelke tak tinggal perang. Ora sampe melu ya. Ya. Engko nek manteni nggon abing-abinge dipejet. Nggon abang-abang. Kuwi nek dipejet biasane sok yong ngono. Terus metu macet. Nek anune metu apa nih? Kepingane metu. Petro sing wis tau nyetel VCD ya, Tru. Wis. Duwe ta Tru kowe duwe nang omah. Syukur kok pasrahke Petro nek mateni ya. Ya. Nek gareng cethok ra iso ngomahe elek banget. Ya Tru mulih ya Tru. Ya mulih terus. Aku kok keloro-loro tenan ming VCD kok ora kuat tuku kok dadi diece karo Bagong aku. Ya terus ya. Engko nek wis dipateni anu di apa jenenge cop-copane dijabut ndak listrike ndak boros. Ya. Mergo aku listrike nganggo pulsa. Oh iya. Kae wis nyuwara nit ngono, Tru. Oh iya. Nek nyetel tuku ana pulsa ya, Tru. Wah. Ae padha karo ngebot-boti aku. Ame nyetel penganu kok nukoke pulsa. Ya. Heeh. Engko dicopot ndak boborosi listrik? Ya. Aku akon kowe mergo kowe ngerti carane nyopot listrik. Nek gareng ora bakal iso wong omahe nganggo sentir ya. Teng. Kowe iki ora sopan ngono DC adine ngene kok nesu. Ora. Bangeten kowe. Kere ya tak sandange dhewe. Nganti ora ndek listrik domongke nang kalayak rame. Ora ya larang kok ya. Lu wong tanggo nganu apa jenenge iki ngragati anakku mane nggo bayar listrik. Reng. Ning anake nek sinau rak ya bingung nek ora ndek listrik. Ngau senter. Senter sing tanggo golek kodhok. Kan iso terus talekke nggon bathuk karo maca. Aneh-aneh. Kowe kono, Pak, ono masuk ono. Nek arep nganggo salon sing men karo plus digathokke men karo plus ya, Pak. Terus ngerti ta, Terus? Ngerti. Aku ora ngerti. Aku ora ngerti salon. Sabar. Ngono ya. Aku soalnya nek dagungan ruwong ra duwe tur wong goblok ki mangkel aku, Pak. Wis ngono ge mangkat, Pak. Iya aku tak ndelok nganggo tembang-tembang to komplit. Warga laran WL klasik komplit. Nganggo kendang sing dimiringke kae. Wah, ora meng sing miring ora meng kendange. Sing ngendang wae miring. Apa pokoke nyetel engko meng kari goleki nggon set A set B. Waduh. Engko meng kari mejet nek arep kepengin lagu kelinci ucul ya nomor 2 ya, Tru. Ya. Nek arep kepengin gelang kalung ya nomor 4. Ya. Nek
Nek kepengin grajakan cara Banyuwangi sing B. Oh iya. Aku meling karo kowe mergane Gareng ya ora bakal ngerti. Wong Gareng angka ora iso nulis kok. Ya, Ya. aku tak mangkat maju nang pabaratan. Bapak men nyetel CTB. Ya. CTB. Ngono ya Pak. Ya sing ati-ati ya Bagong. Ning nek kalah aja dipeksa. Aku ya ora bakal mentolo karo kowe. Nek kowe ora iso nandhiki para dewa kowe mlayu ning bapak. Siapa ya saiso-iso tak tandangane engko dadi kira aku wong loro saudon telu saurupan.